Bunderatno dihormati masyarakat Jodi Kebone, panitia nom panitia tua wujud kasih Bunda Pebi, Bunda Pebi, mobil khususnya kanggo panitia muda, kanggo panitia Sukma Gede. wis kepalang demen sampeyan yen beli kelakon bisa edan awak kering beli kurang mangan pikiran pusing yen wis kelingan Orang ketinggalan menyanyi kanggo para calon panitia Mbak Buyut Maka, Mbak Buyut Renda, mantan panitia Tapakan Dinas Layu Batu Judi. duwe kematlan jampi apa sampai kula ora berdaya poma ayang aja ngingkari kula demene li bisa mari Bundai maksud sing ana ning Taiwan, Bundai maksud sing ana ning Taiwan, Bundai maksud matur kesuwun Bundai maksud wayang temen yen kula ora laksana beli sida kawin karo pilihan jiwa dibuang tengah welukon suka mati penimbang ora kelakon duwe kematlan jampi apa Jangan dede duit. sampai kula ora berdaya dai akila poma dai akila kakang ajang ingkari dai akila sayang dai akila asing paling eman dai akila dai akila Mama dai Afifa, akila dai akila Noktuni, dai akila Mama Afifa, dai akila Noktuni, dai akila Mama Afifa, matur kesuwun dai akila matur kesuwun Mama Afifa wayang temen yen kula ora laksana beli sida kawin karo dalang sandiwara dai akila wedang putih dai akila sayang tengah welukon dai akila suka mati tenimbang ora kelakon dai akila sekarang ning Taiwan dai akila wis kepalang demen sampeyan dai akila sayang yen beli kelakon bisa edan awak kering beli kurang mangan sama mimi Nok Dian sing ana ning Taiwan Nok Dian sing ana ning Taiwan Nok Dian sing ana ning Taiwan